aku kepikiran Surti ya. Senyumannya loh. Mereka mecer. Wah, tapi saya lagi ngopo ya orangnya. Ini lagi social distancing ya. Tidak ini ngomah, metu-metu kena virus. Metu dek nih. Apa tak VC apa ya? Apa ya? Berak-berak gondol PW OTBVC. VC nih. Bismillahirrahmanirrahim nawa itu. Wah, tak VC wae. Di Surti yo apa nomornya tak simpen nih. Bismillahirrahmanirrahim. Di Surti. Yo lek mento. Bahkan sapi paling tampan se Indonesia toh. Lagi apa? Kowe Dik Surti. Wah, mau jual jadi eknya kucing. Hah? Oh iya, Dik Surti, ketemu yuk. Udah kan? Ora cerak-cerak, lek ketemu jaga jarak. Aman wis. Oh iya, siap. OTW ya, Dik. Assalamualaikum. Wah, delok fotone wis masuk. Wis lah. Wah, nek motorku sing kae ya apa sih? Wah, tapi tak ngono ya motor ibu. Bu. Ibu. Halo. Kenapa, Cok? Sini. Beli motor ibu. Kok mana? Ya rahasia. Alah, langsung neng. Bensin ke Pak? Aman. Oke, yuk Bu, temen Bu. Yo. Motornya situ kurang. Yo. Tapi, wah, takon. Ih, apa ya? Coba goblok ya. Goblok aja lah. Wah, yo kok goblok ini? Kita lek. Wah, jadi. Yo, goblok. Yo, balik. Ah. Aduh, ora kena kawan ini. Kilo lo, blok, betul kilo blok. Kok iso ki piye? Wih, pencor lek, pencor. Kilo, kini lempeng, kini betul. Oh, lek pencor. Ah, aku rahmat aku mau ngaton deleke yo. Tapi apa lah, aku lagi jatuh cinta ngobrol. Wah, bener kayak bunga kok iki. Oh, ini blok. Piye? Aku udah punya gue kowe. Proyek apa iki meng ngapusi e? Wis pokoknya toh, aku golek kembang sing paling jos. Aku tak nih duit. Alah, aku metok bayar 10.000 kok. 200. Tenan lho piye? Tapi engko kembange gorene sithik. Bukan aku sing ngembang sing jos. Oleh gak cinta iki blok lho sikil wong iki. Wis santai lek ngono lek. Wah, lho beda iki yo. tak golek sing gedhe nek perlu karangan bunga sing gedhe ngene iku. Matamu kok sripah, Cuk. Wis terima to. Sing nggo tangan wae. Yo sing sak genggam ngene iki. Heeh. Sing pokoknya sing harum. Heeh. Harum wis pokoke Wis sing yo. jos. Kawan sih, Kek. Yo. Sukses. Jempol barang yo lek iki. Ora iki bengong ning kene Jempol bengkok ngono kok yo. Wis. Tak landangi lek engko lek. Duite di. Engko, Pak Nei, dit bisa sik ono. Yo. Wah, tak balik sini lek iki. Pencor. Wah, piye lek men ra masuk tenan kok. Ngono kembang ra duit. Wah, iki kembang kah banget iki. Lha sapa ya? Pas waton petik wae. Mesok, mbati rasa tuku duit. Makane ngutang ngono wae. Aku apik iki. Wah, iki. Jos. Waton petik wae. Ketok canggung ini kok. Waduh, udah sampe ini. Asing dengis di babat aku ini. Ini sih tok canggung kok. Neng. Masalah, suamu nih. Ya kan mesti bunga iki darane ning toko le tuku iki. Padahal pengen nyolong. Wah,
Dari nunggu goblok iki. Montore sentuk kembangnya goblok karean. Wah, mantap Masuk, to, wih. Bro. Wes. Nek tukune toko aku tak sime iki, tak bela-belani utangi. Wah, jan ora Regane pakai duit. yo sembuh regane plus penting aku mau janji ning iki dit 200 to. Mantap iki, wah. Ya. Ah, mbok ngene nyonya yo, wah, jan. Wis dicape-cape rung. Tak jampe-jampe yo mau iki. Piye? Ya katamu, kata. Tadi kayak yo Iki jelas iso to iki. jelas tenan iki lek tenan. Ngluwi semar mesem iki tenan ra ngapus. Oh. Dukune to jenenge. Hah? Dukune. Mbah Jambrong kaya aku lali. Wis, kan ya. Ya, wis. Dengake yang penting. Apa penting lancar iki, wah. Wis. Tak ane ngaret sime ya. Yo siap nuwun. Oke. Wis. Wah, kembang entuk motor dewe ibu. Wah. Ya, berangkat sikit. I'm camping Surti. Wes jam semene iki piye to iki? Jare ngajak ketemu ra teko-teko. Kowe to. Pira? Wes banget ya, wis jadian jam piro lek teko jam piro. Sorry. Apa lek kok ngajak ketemu iki? Ayo, kanu to, kemecer rindu kowe to. Anu kelingan senyummu terus ya. Lah, rindu apa? Tenan, oh iya. Dik Surti, aku arep ngomong nih. Nek ngomong apa lek? Kowe gelem ada di girlfriendku. Desain ki apa lek? Ayo, nganu to. Cidra karo kowe to. Alah, apa iki? Piye? Ya piye ya? Cok. Weh, Wes ah, Ayo bareng to. wes rampung to. Wes yo oke, tak bali to cah iki. Ayolah aku bareng kowe kok. Tuh tenan awake wah, Jan. wis bali bareng kowe. Aduh. Weh, Ora apa? Apa to? Lek metu kae. Wih. Karo wedok itu. Karo wedok e. Wah. Kita aku ora asing iki. Yuk, Dadi ayo ayo. Alunan wae. Wah, iki tep anu iki tep bahaya iki. Sengkok ya tenan iki. Wani-wani. Gas ayo. iya dulu murah deh. Cidra aku iki. Piye ya lek ya? Iya, dulu murah. Ya piye ya? Oh, jebol kali wae kembangke ta. Oh, surti to lek. Wah, Jan. Kowe dopo ning ngene ganggu wae. Balik kerja yo, wis gawe to. Iki dopo lho nek jane iki ganggu wae. Lah lagi mau pedul Lah, arah baleni. kota wah Jan mau bal-baleni lho. Aku Beli gue sing aman ra ngene. ya isa-isane nang pinggir sawah. Ora wes. Coba tong iki ora melu-melu aku wah Jan. Wis ra modal. Udes. Dopo ning jan wajan ganggu aku iki. Ibu ki loro kan lho iki Pak Budi. Apa ibu iki? Ibu ki nang duwe banget. Iki kaya iki. Apa Loro iki. Duwe banget iki. Ora kene iki. kabeh lek bangkong lho. Diganungi bukune loro mbok debat ini. Ora. Tenan apa iki lek wis pangling nah. Yo ya Dek, sorry yo. Iki dok. Tenan iku loro. Wis iki urusane wong lurah. Wah bajigur. Bangsat kae Dan. Wah. Kayak ibu yo ngopo isro iki. Balik ning papa kok.